Oh, sisi rada rada. Tak boleh pripun Mas? Ajeng nyawe. Alhamdulillah, monggo buka dasar. Monggo nyaket mriki, Mak, nyaket mriki. Nyaket nyedak ora nyaket. Nek nyaket pian 50.000 lho. Oh, ngoten. Nah, bahasa kula nyeket lho. Nyaket. Jenenge nyetus lho, Mbak. Oh, nyetus, Pak. Malah. Rodok kidul. Untuk iku mboten. Ono rumah saku kidul. Untuk ngidel ya, Mas. Ya. Dawa. Terus. Nah. Ajae Pun sing cetong nggih, Pak. Mangke duit napa mboten, Pak? Gampang. Gampang. Mungkin gampang nek ampun salah lagu deh cocok. Tesih nunggu sangat sepi. Ampun banget sepi bubar nih. ora ada penyanyi loro yang lambene padha abang karo mantan men bledru ngono wis ya. Ora. Kan sehati sama mantan nanti. Hati-hati lho Mas tengerono Mas garwamu sing kuwi lho. Kok gondol iki. Kono brukut kok Mas, nek karo aku mungkin ya ora nak Mbak Gempur mbuh lho. Nah, iya. Aku ki menyesuaikan loh Mas. Oh. Ibaratnya Pak Dewi ki domas ya. Oh iya. Berarti Domas tuwek. tuwek domas. Tuwek tandemi Mas. Tuwek tegur Mas. Monggo Mbak Gempur. Kula. Sak pinten Mas? Caketan notang, caketan. Caketan sajrone
alhamdulillah sampun kateraken menika Pak pun